Wah, mengumpat-umpat batu ya. Ayo, itu batu. Lepas sak menem-menem bane iki gitu, bosku. Wah, tak libas iki karo dodos populer iki, bosku. Wah, iki peteng bos silo iki, tapi mateng iki bos bae. Ayo, babon tenan iku. Oh. Dan semok-semok tenan bosku, weh. Hop. Mas. Ah, merah merona lho bos iki. Ketok ireng ya bosku. Moga-moga pasane kuat nganti sore ya bosku. Thank you.
remok tenan iki bosku. Thank you.